Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan siang tetapi mendung. Di sini loh guys ya. Di tempat pemirsa seperti apa? Ya, beberapa hari ini cuacanya agak mendung, campur gerimis, sinar matahari hampir tidak kelihatan guys, ketutup mendung. Kalau cuaca seperti ini enaknya nyambel guys. Saya mau nyambel tahu kecap. Bahan-bahannya seperti ini, nanti kita goreng. Bawang putih saja, cabai jembleng atau cabai rawit juga bisa, cabai keriting merah sama jeruk. Nanti pakai tauge-nya dialupi. Oke. Terus jangan lupa namanya sambal tahu kecap selalu harus ada kacang tanah. Oke guys, seperempat kilogram di sini loh ya, 7.500. Temannya pemirsa berapa? Dan ini bumbunya garam, penyedap, dan gula jawa. Ini aku ikut pemirsa. Nanti lauknya pakai peyek guys. Soalnya aku beli tempe ya, nanti rupanya kok tempe. Ini tadi tak kukus dulu, takutin nanti nek kebanyakan. Gini loh pemirsa, mau tak goreng sedikit, tapi kalau nanti malam Mas Anta pengen makan malam, tak gorengkan lagi anget-anget dadaan, kan lebih enak. Jadi nanti gak semuanya tak goreng, oke? Ini kita harus pemirsa. Bingung nih wirawiri. Terus nek tak kukus kan sesuai mungkin pengen apa dadaan, gak bingung, gak takut nek basi pemirsa. Soalnya nek dikukus iki aman. Nek pengen nek langsung habis juga gak perlu dikukus, tapi nek aku kan 5.000 segini loh pemirsa. Loh. 5.000 segini loh, untuk banyak loh. Kita buku diri guys. Ini sakit, jadi nanti nek pengen meneh dadaan, jadi enak guys, dadaannya enak banget. Udah tak iris segitiga sudah. Nah ini mau tak godok, tak rebus bentar aja lah, orang dialupi, tak rebus bentar aja guys. Oke guys, kita masukkan dulu. Tenang, aman, gak usah wedi. Kan tadi tak cuci, dagingnya agak pemirsa, agak pengaruh kena air. Nah itu ngalupi tahu gini. Tenang, kena bahan itu gini nih kan tak cuci sih guys. Hati-hati, minyak panas. Oke guys, molak-malik tahu gini kita rebus sebentar baik, sebentar saja. Oke guys, ini tahunya. Rasanya sudah, kita lanjut lagi. Tahunya aku sebenarnya tahunya tak kukus deh, soalnya udune apa aku gak entek. Nek sedino itu terus tahu ki gak enak pemirsa, nek gak dikukus aku terus mambu. Kita masukkan dulu. Kita goreng dulu. Nanti tak ulek terpisah saja biar lembut guys.
Kita ulek dulu ya. Makanya nek terpisah iki lembute pas nih guys. Boleh lah. Saya bisa tak tujuh sih. Tim. Nah, kontrak. Ya, buat sisa kene. Tunggu ngotak ketok ini. Pulang. Ini buat kanan, Mas. Ya. Andu Kang. Aduh. Ya, lu mau masak bagian mixer. Perulekan. Sik. Bernilai kurang gede misalnya. Sisi jenis apa tukunai kok yo. Kurang tua ya, Bu. Ya kok asine iki layak dienggo mangan ora dienggo ngulek kok asine iki karo Mbak Widi kae. Sing iki Loro karo nentuk. enak. Sing api tapi ngado. Ning ndi ya golek ya jajan ku nang Kapuan ana apa ora sing ngombo ngono. Nek sing ngombo watu ki aku tuku kae ning Jepang kok. Terus digawa numpak tepak sekalian bufete kae. Soalnya nek nang Jepang nek. Nek kene iki seni yo ana cara mon gelem mubeng, tapi nek tekan plaza iki aduhe mbok trimo cowek ae. Pasar itu. Baru. Terminal. Ya ayo nek mbok jak nek aku ki gak Aku ora apal. takok Mbah Rah. Lek ibu kono sing dodol nang pasar kene, guys. Wis 40 tahun lebih dodole malah nang pasar Cepu. Zaman sampai sekarang. Gak ngerti sampean gak nyono nek kudu mbahku yo. Mbah Lek maksud iki cara mono lek ibuku ngono. Bos jare kok seneng pasar Cepu gak paham pemirsa. Aku 40 tahun lebih kuwi dodol nang pasar induk baru ning terminal. Pernah tak parane tak jak dolan rene gak gelem-gelem tenanan. Engko daganganku piye ngono. Kowe sing dikon prei anak mantune kon momong, moh. Seneng kerja, biasa dodol. Tak dikira mungkin ya ora. Wong kene ya. Kan ora ono mbahku tok sing dodolan nang pasar wong Jepon. Ora ono liyane totone wong Cepu sing dodol. Gak wong Jepon. Ya ora ngerti lho. Isek mbahku, guys. Pernah tak konten kok, guys, suwi tapi. Aku tak tolak-tolak tenanan guru mesti gawan-gawani aku moh. Ayo tajak nomahku yuk. Aku ngono moh jare. Daganganku kok piye tak terno moh. Tapi Mbara kayak duwe modelnya kayak duwe kembaran. Iya piye? Oh gitu loh. Kuwi adike mbahku sing ruju sing sak urip yo Mbah Rah tok kuwi. Mbahku wis ninggal wis gak duwe mbah guys aku. Wes kuwi engko kacange ulek dhewe. Oh. Aja lali kayak kecap. Ndi? Kuwi bener sing utah engko nggo taburan klitikan kuwi jeruke tak singirno. Kuwi seneng cowek sijine lah engko dicampur kayak kecap ya le. Rokoke leren sik ah, guys. Ki Mas anto dhewe mesa ora aku sing ngongkon, wonge pengen ngulek dhewe. Wih, celana apik-apik suwek kabeh. Masalah tambah ngeri nek Surabaya. Pakaiannya gak Jepang. Wong kambi nyopri piye le, guys? Ayo Mi. Ayo. Ibu. Alah kucingku neritis, guys. Apa tuku cowek ombo iso ya?
Pulang nang omah iki seneng bisa bantu bojoku. Aku gak tau ngongkon guys, wong tak masak-masak dhewe. Pati nang ndi? Dolanan. Biasa. Njobo. Iki kecap. Iya jangan sambal tahu kecap, kayak kecap. Jadi aja diwarna di jalan dhuwur ae, engko nek ape mangan dikucuri nek doyan jeruk. Ora pakai banyu ya. Dadi Masan bojoku awake gedene sak meniki ra doyan rempel ati, guys. Jeroane ra doyan. rai. Ya, mirip Mbak Deni ya, ana sing muni, "Mbak kok mirip Mbak Deni?" Lah kakang kandunge ndak. Loh, aku ora ngecemas Gus masak dhisik. Lali pemirsa, iki piye iki? Penting bojoku wis sarapan kok, nyeluk sego pecel nang pasaran. Sing goreng. Lah mang ape isa-isa sisane lah wis lho mbok nggo selange apa kerane mbok nggo nganu mangok. Ini Bu. Piye? Goreng mie ini. Iya. Ini mie tak goreng, bumbu tak goreng. Oh, Muat. Piye kamu? Nah. Kayak kecap lho. Kecapnya warna kabeh. Nek kurang legi aku senengku kecap bango, guys. Yo kabeh kecap seneng, cuma nek kanggo persambelan iki masuk kecap liya tetep tak tambahi bango. Kecap bango, guys. Sudah. Lho iki merkeneke. Nek ngene adonane. Oke guys, sudah wis ngene tok sambel tahu kecap ngene cocok karo cuacane guys lho. Ora ana panas bebar pisan klambine garing kok ora klambinan. Goro-goro tak sarapan. Oke guys, sudah selesai. Ini saya sebentar. Ini ngambil kocai dari samping rumah. Mau tak pakai apa nih ngarani nek nang kontes masak. Dish embo. Dadi. Tak kasih kocai guys, ben ada cantik-cantiknya gitu guys. Ini bojoku sing nawaninya tak ulekno Bu. Padahal yo tanpa bojoku nomah kuwi biasa masak ini guys. Kita tata. Aku ki mbiyen dari keluarga aku ning Jepun iki paling gak godak masak lho guys. Dicap gak godak masak karena memang wis pinter-pinter masak kabeh. Ibuku, budeku, sepupuku kabeh iki pinter masak. Kadang dikongkon-kongkoni tangga-tanggane dadi tuang masak. Aku termasuk gak iso masak dhewe mbiyen jaman biyen. Tapi asal mau takok pengen jenis rumah tangga harus setidaknya harus bisa masak kan. Meskipun bukan sebuah keharusan sangat harus enggak, tapi kan setidaknya tahulah cara memasak. Ya namanya rumah tangga kudu mau belajar apapun. Masuk juga buat sambal tahu kecap. Wah, ini enak ora guys. Ini kok so enak karuan guys. Ya guys, ini guys, ya Allah, mantap. Enak ora guys. Enak ora guys. Nek aku sing tak godhog tahu gini guys sebenarnya mentah. Enak ora guys. Mantap. Sudah guys, sudah selesai. Ini mang sudah cukup Mas Santo tunggu mindo guys. Mantap ora guys. Kita pisang kok nek gak tak pisang adonane kok gak enak guys. Ini kira request Mas Santo pemirsa. Nek Mas Santo gak pengen tak masak nangku gak kepangan. Oke guys, sudah selesai. Moga-moga ini bermanfaat dan semoga mungkin kalau pemirsa pengen punya ide masak seperti saya, monggo silahkan. Terima kasih untuk kontenku. Selamat beraktivitas yang sudah selesai dengan cuti liburan tahun baru, sudah mulai bekerja. Semoga hari ini kerjaannya menyenangkan, sama untuk pejuang keluarga, tetap semangat. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan, keinginan pemirsa tidak sesuai dengan konten ini, mohon maaf sebesar-besarnya. Moga rezeki pada lancar. Terima kasih yang sudah komen baik dan sopan, karena
kita harus bisa bermedia sosial dengan baik ya. Sudah banyak sekali juga undang-undang baru untuk melindungi orang-orang yang bermedia sosial. Hati-hati guys ya. Sekarang sudah canggih, undang-undang peraturan hukum juga sudah canggih. Kita berbicara yang beradab dan beretika ya, soalnya kami balik dengan awake dhewe. Oke, terima kasih. Ojo lali bersama kufur. Tetap semangat, masuk tabarakallah. Jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe keluarga Mas Goblong YouTube. Dadah.